Jatahe ngenai ular Hongkong untuk burung terucukan ini lor. Ini burung terucukan ring 12. Kita kasih 5 ekor ular Hongkong. Nek polahe jan kuwi kaya jet. Marake mumet sing duwe lor iki. Iso ora apa-apa gandeng ya wong senenge ya ngene iki. Seneng iki jare larang regane lor iki. Ora apa-apa wae sing penting tak nikmati. Tur nek sing paling penting aku anggere gelem muni ngono wis seneng ya. Bismillahirrahmanirrahim ki karo wedangan lur. Iki mau telaku sing len jedol kae mau lur wis mateng to lur iki. Didang iki mau kena nggo pacitan karo nyawang manuk ngene iki jan. Kaya lali nek ora duwe tanggungan ning bank ngono kae lur iki. Pokoke kena nggo hiburan ngene iki. Monggo lur do sami wedangan ngene iki lur, pokoke digawe slow ngono ngopeni manuk wis ora usah digawe mumet-mumet wae. Sing penting anggere manuke urip tur gek gelem muni ngono jan wis ning ati iki seneng ngono lur. Dadi nek kepuasan tersendiri, nek masalah lulut ki pikir carry kuwi. Untuk burung terucukan ring 13 urung tak tokke lur isin ning mburi omah ngono. Iki mau gandeng apa iki jenenge telone wis matengan kek apa wedange ya wis cumepak wis kek karo nyawang manuk terucukan sik lur. Ku sing liyane pikir carry lur. Nek konten kreator liyane ki manuke do dijenengi lur, nek sing jenenge kliwon, paing, nek sing ngono kuwi. Iki apike jenenge sapa lur kira-kira lur? Monggo komen-komen.